Halo teman-teman, ini rumahnya Alam Pencit. Kita akan review rumahnya. Yuk, skut gasken. Lam, ning kamar mandi ya, Lam. Ning kamar mandi ya. Kowe dhewean apa ning omah? Oh, iki kamarmu. Lah ning mitek, mitek pati Bu. Tabrakan. Karo aku. Ning kulon sembungan. Parah, Pak. Parah banget. Lah iki mitek. Parah lah. Ngene iki bayar aku ya. Iya. Ya. Ngono enggak ada masalah di garasi. Ya, heeh, ya apa-apa. Iya. Kowe mau motor ya, Lung? Iya. Aku ngecek wae. Kamar mandi ya. Ngendi? Hah? Oh. Enggak. Sajane pas ngono kuwi ke video niku apik ya. Heeh, natural jatuhnya. Jatuhnya tuh natural. Buka supaya, Pak. Boleh. Dalamku. Kita siap berangkat, Pak. Hei. Berangkat. Yuk. Tidak, tidak, tidak. Terus, kita ngomong-ngomong. Alami tekan ya, aneh ya. Enggak habis pikir kalau cara takon itu. Oh, iya, sosok yang ngeluk ya, Alami. Takonmu salah, Lam. Nanti ini tek ya. Iya. Tek. Jadi ngomong gak ngomong lho. Kita bayar kok. Nah iya ya. Yuk. Yuk, kasihan. Awas. Geleng banget. Yuk, makasih ya. Wih, siapit kalan dong. Yuk, oh. Kata kan kalan, apa-apa. Oh, no. Cepet, ayo. Selak kangen. Iya. Pilam. Cocok aja lah, Kowe barang Lam? Ono, aku sik dhewe. Wah, Alam. Wah, iki critake lho. Ala diceritake nek Alam. Nek apa kabeh lah critake kok. Oh ngono. Nek apik-apik malah ora. Gak ben anak sing temu nyantem banget iki saiki yo. Glidik sik. Mas bar jek Alam. Kok Alam yo ngono ki sak anu yo. Bentahan. Heeh. Lah kan aku nyalangi, tak buku apa nek nyalangi ora tahan. Itu apa HP? Kayaknya untuk piro? Mboh ya. Kok beli sih apa? Aku nyalangi tambo terus. Lah kan rambut lebok kan ngopo? Lebok kan ler. Ya ngene aja mbok eling-eling gendenge. Atau